Satrio Angga ya satriane Slendang Sutra Angga Hendra Wicaksana wah lo yo yo ye Slendang Sutra anakmu sik cilik lho anakmu sik cilik yo ayo yo la Angga lagi yo yo lah buta sing ambekane sak ndure kompresor iki lho Angga iki lho kalau lagu coba rojo woi ora asli iki woi aku mau cari woi bul woi asu waduh masuk lo Jon ayo Jon Pak Jon kayak arek cilik oh masa kecil tidak bahagia ya yo iki yo wah Linda ye as Nes kudune pas banyu gulunge pas banyu aja megoro-megoro koceh isat kasih dulu manis dulu manis le ya lah apa ide kudu patuh apa kata orang tua iya lah pinter bocah pinter tiba-tiba bocah uteke pinter bocah wah Dedi pendekar bayar terjori yang itu sekolah kalau kaya gitu nih panganannya dudu sego gini obatnya dudu batu bocah ojo ganti kalah Det loh yo
pergi lagi. Wah, metu piro gak? Wah, ya, kowe rasa sabetan Lek. Kabeh-kabeh kok sabetan. Gableh nesu. Wah. Iya. Lo. Ya. Dah. Praptane ngarisak gableh. Ratu Kuncara kondang-kondange manusa sak alam donya. Dasar kondang akeh kreditane ora kaya gableh. Carane cepet sik, Bleh. Bleh. Carane cepet sik, timbangane dipaido mae. Kudu patuh karo apa kata orang tua. Kudu manut. Iya, pas. Loh. Bleh. Padha karo wane sujud bapake putri. Lha iki. Padha karo ratune sujud bapake putri, ya. Baleni Bleh. SBB ya. Lah ya, Gus. Loh. Krana gableh. Budale gablemo liwat ringin 7 jurusan jam 3. Saurunge perapatan kalau ono masjid iki. Nek kono ki lho Rembang enek persine. Persi. Ya, halo. Gambleh lho iki. Jaluk keleyati jajak. Wah, pukul mumet lagi kamu kok. Lah. Pukul keleyati jajak apa tuh, Gus? Jadi, delang tuh kita delang mana kalian ya? Orang sak lirik, orang sak lirik. Hadirin bersama yang berbahagia Ratu Gableh. Kondang-kondangnya Banyuwangi bersama Selendang Sutra hari ini tampil.
versi dari belakang terminal Jajak. Kondak kalau kau kontel jijit. Nah, karo jijit udah. Kontel jijit. Nes, nek kowe sabar sik Nes ya. Kau lek wayah jam-jaman langsung mencolot gulung. Ya. Iki lho. Asli wis padha. Yo. Peras jedek. Pokoknya peras jedek. Tangannya karo keter-keter ya. Lah. Oh, kendake ketemu Bagus karo Ipul lagi. Wano contoh gak? Wano contoh gak? Hah? Lah. Ora oleh. Nah, kudu cedal pancing ya gak ya? Yo, ya. Ayo, yo. La. Kableh lagi deh. Ya gila. Buta sing disatru tanggane ya gila. Woi ra mesane to, datar mau pulo sorone to, datar. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Oh. Mulane, Pak. Lho kok sapa mulane ngomong gablek. Bene Ponorogo, Pak. Iya, wong njaluk Ponorogo. Ayo salah sing atur awakmu ora apa-apa, Dek. Ora apa-apa, wis asli. Balik ngetane ning wadung ugele sing duwe songkel meja wata. Wah, ugele wata. Lah, woke ora enak ora, woke enak ora. Asrayet karo Edi mengketok lho. Wes, kae ngene karo aku. Oh, ngono. Ye, ugele wata lho, kesel lho. Sebelah. Iya Des. Mari ngulon balik ngetan. Lho. Ngulon separo. Wis to. Ugele wata lho mau rapas iki. Lah ya. Ngulon separo. Terus kentrung Jawa Timur. Lah,
Oh, baris. Lek kentrung baris. Ayo baris. Ken, ayo sing nyekel mik arep ayo. Lah, iki. Oh, dah ngasu. Horeg sumber sewu. Makasih nih. Hei. Pengumuman Apa bleh? ini adalah tarian kendrong. Kendrong modern. Kendrong sing enek mesine. Oh iki. Gundul padel. Iki piye, iki piye, iki piye, iki piye. Wayange padha mletre. MC-ne kata kendir. Dadira. Sik banter to. Dadira. Apa bleh? Dadira kembyange apa? Kendrong. Piye kan? Ana kendrong baru lho. Loh, kaya ngopo barange? Ana satu keluarga tapi gak duwe pak. Loh, terus kuwi keluarga piye? Keluarga rondo. Wah, kuwi jenenge nyemoni Ibu Sutini, tuan rumah kuwi. Satu keluarga kakane Gur Sito. Nah, Duwe anak kembar wedok. Ya, sing Sito lemah gemulai, terus sing nomor loro lemah ceket. Sing Kene lenes maju kene lenes. Jan, bleh, sing sitok apa bleh? sing pertama lemah gemulai jenenge Pancalini. Terus Sing loro Pancalono. Wedok kabeh. nah, jenenge Pancalono karo Pancalini. Lah. Pancalini sing dijamboke ning KDS. Terus Berarti jenenge omah garis sapa, Jon? ada sama Jan? Pancalan. Nggih. Sing akan kowe dhewe lho. Alian gen. Nah. Cari golek walesan bleh. Siji emboke loro. Terus siji mboke loro piye iki? Mboke Sita anake loro. Ah, bener iki. Wedok kabeh. Lanang. Wedok. Oh, lanang wedok, loro lanang wedok ya, ditutne. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un ora kena dimong kabeh. Mati kabeh loro. Wes sida berarti gak gak sida duwe anak. Lho anake mati ya, Mas. Mati. Kok gak imunisasi. Wes ya. Lah wes sabetan bareng-bareng ayo. Gak sutro ya. Iki lho barane.
Atau bersama dua sinden cantiknya Sri dan Sutro. Ada Tina Graini, juga ada Dihayu Ayu. Yang cantik, yang oke. Lah iki biasane butone request. Sik takon ana iki. Takon sik. Mbakane dadi perkara Nis. Lah iya. Sopo sing biasa request? Ya lho bocah kulitane kuning iki lho. Napa niki? Mas Angga wi lho biasa request. Mbok. Kok moro-moro meneng ae ta wong pojokane? Ya, kowe request apa enggak? Sekali. Seneni sapa? Ora. Duh kelendi. Lah piye? Lah piye? Lah piye to, Dat? Kok dugelendi? Aku tak agak kesini sambil ngelirik yang di sana. Enek ejanan. Alambuh pokoknya. Duh kelendi awak iso niki apa tak kau si bisa lari eling aton riko ati nongso ari kroso-roso nganteni riko ko sing ana teko eling katon riko ati janji riko semirene yo sing ono tak yare sing ono sutruni tapi aku riko sabarene dan sing ono kasyare sing ono sutruni apa sing demen maning apa tak wis lali ati nelonso kari kroto-roto yang diriku semede lase yo sing ono teko endi janjine riko hang semayane jare arep teko yampini ati tapi aku riko sapa
wis lali oh dijasine riko oh somayane jere arep teko yang pilati tapi aku riko sabar ini yo sing ono jadi sing Allah juntrungi oh sing demen man Ayo, Jon. oh tawe saling Yo yo. Ayo para bandit lo. Coto saja dengan yo. Yo. Ya ya. Yo. Ya. Otiara boleh. Boleh. Yo. yo tumada kagebrang ngulen sing ngolopo kridaderi sang rasuksu Ayo, parkasana gebrang liris kotro. Orang betul, iluan dekat-dekat kuroco. Selendang sutro siji, tanholkan betani. Yang munglo, kampleh maju. datang semula ler ujiwa As. sanggup mangsa baca Bolongku sing jenenge manis kok aju. Kodes wite klopo kalo mangse Kowe ngomongke kamu tepat sumber tadi wono kamle. Kowe kaya lanang-lanang dhewe sumbar petak pinto lawan durung ngerti. Triyak sing kondang kalungko. Sing mapan marang gelare bumi lapangan selendang sutro. Ana Dedi, ana Manis, ana Endah. Sing bakal nyampurnake uripmu dilagi maju. salukune wong timure raja I'll
Gulung gumulung pindhane Samudra Rep oleh kridaning prajurit ngadon pupuh mungsuh gambleh kowe iki aja mriki jantan para lek perlu gurumu kon ajuh saora-orane gambleh mundur tinggal ganggang tinggalke peperangan lek perlu rapalen japa mantramu wateken matno sastra cendramu gambleh ora mundur kang larika semana gambleh sumbar petak aminta lawan ora santri yaksa meninggi cepta mupadi daya kekuatan we kang cinipta kabiarsa pata dayane kang cinipta kukuse dupa sumundul kang nariksa kang nalika semana ing jagat kondhoplang-dhoplango pratitis kang cinipta lena gambleh silep laju senti kang nalika semana gambleh kotal geger mata adoyo des elektes Dawa Kapidara harisan gambleh tanpa daya kang nalika semana isine mung gerem-gerem tanggap sasmita pujanganing Sendang Sutra kang nalika semana kaosap Puspawangi gandha arum anyebar jroning pangurahan mulai waliya setawai jati-jati walarisang gambleh ngadeg jejeg amuk munggung petak minta lawan geger Sendang Sutra aja mung kowe Pandis aja mung kowe lek perlu sawadya balamu gambleh ki lho sing tau digone bali desa dikeruyuk pangga menang yo iki lho gambleh yo iki lho aja kowe aja melewatase kowe Nis wong sak bale desa ki bareng roh ki lho gambleh kabeh padha melayu tanpa daya gambleh lho oh lek tonggo iki nek ora kena taile kewatan iki lho gambleh iki sekok calon lakon utara pokok wele yo yo
Gus, Gus. Gamblek kok dipadani karo pemain kono-kono kae. Padane kono. Weh, ora padha gamblek. Cepet Gus, wonengan Gus. Nah, lek dicepot ki wonengan ngene kabeh padha nyawer, kabeh padha pengen pecut bleh. Karena awak kowe iki tenan isine pegel kok mentolo lho bleh. Nah, piye Bul? Iya. Kayak Joko Jeding iki. Nah. Bleh, gawe contoh sing bleh. Iki lho Selendang Sutra sing kondang kalongo gambuh ya ampuh. Sindene ayu-ayu ya iki. Wis elek to. Ora gelem karo kowe, potot ora gelem. Lewat dhewe gelem ya. Aduh. Lewat dhewe gelem piye jajal? Aduh, takut. Ya paling sing nesu ya sing nang omah. Takut. Ya. Kayak contoh ga. Terus ya modiar. Kok iso metuse matut nem piye to, Mbak? Wedhuse mati nem tenan iki. Sing racun tanggane karena elek kelakuane gambleh iki. Wah, kebyalo budale, Gus. Ini yo malu-malu lah. Yo manusia elak yo malu-malu boleh. Yo. Ya, itu kita terus lah. Angkat bola lah. Ayo. Lah. Itu kita kan belah. Itu kita kan belah. Dasar itu kita kan belah. Itu kita kan belah. Jadi bal-balan belah. Bal-balan loh. Apa belah? Kok orang naik dasar nanti belah? Oh, lo dase kok hilang. Bleh, lagi gua mau ke bal-balan ini kok dase temu bleh. Nah, lah kok kau orang ajar, lah kok punggulu sing katut karo aku nanti manusia nih wah, manis tak pucuk gue maju nih wah. Ayo, wes kaya ngene kabeh. Golek ana nang di manusane bleh. Oh, sing arepe nyawer ya golek ana bleh. Kok kae sapa kuwi? Ayo kuwi. Ora roh. Sing dereng monggo yang mau nyawer monggo ya. Nggak usah takut, nggak usah izin pengen foto bareng karo rumahnya Demit Setan ya monggo ya. Tuh, lah. Senyummu semangatku. Asik. Hati-hati Mbak. Akeh korban.
Salamander. Hei, dah. Ye, dah. Bleh. Sing ning kono loro barang iki ya arep nyawer lho, Bleh. Sing dadi terima tamu lho, Bleh. Kan ya pengen nyawer lho, Bleh, pengen nyawer iki. Lah, kalau. Kan ya pengen nyawer. Hei. Lah, dudu kuwi kae lho. Lah sing ligo, lah nang ngarepmu, Bleh, ngarepmu, Bleh. Nah. Bilo. Enak, Bul. Kok tak jaluk nek. Kok iso ngono kuwi to, Wong iki? Digolek sik Bleh. Nah. Sing urung. Pada belah cewek sih. Orang ngerti bawa berapa juga orang ngerti. Ayo dua bongco. Gabler, gabler ora mandi gabler ya. Gabler ora iso ngono kuwi. Yo. Ayo, selendang sutra aja lho. Yo. Yo. Rambimu dicepat. Ayo, ya. Ayo, cepat. Yo. Lah, mantes sih orang terima mantes. Ayo korai. Ini sopo anak lanang Gudi. Senengane bagus. Loh, ya, Mandes orang terima saja. Mandes sampai kembali Mandes. Ayo. Mandes orang terima. Iya, Piye? Loh, kowe wani tenan to, Nis? Kowe wani tenan Nis, kok iso ajae ngentekne gablah lho kowe. Lah terus awakmu ketokne piye? Arep pamer piye kowe? Gila. Wes, iki ajake musuh gablah sing paling abot ya iki lho. Kayak sapa? Jarjit. Jarjit. Ya iki. Dulu, lepaskan saya dulu. Ya, waduh, sik rasa digapeli sik. Loh. Oh, ya. Apa tenan. Aduh, gableh pucet ya carane ngono iki tenan. Pedhot lek ngene iki. Hei. Lah kok mati malah. Lah kok mati gini nih. Kuwi mau banyu apa ta Pak Jon? Kuwi mau banyu apa? Banyu apa? Lah.
Kok iso banyu tunggale aja banyu kerukunan dulu. Lah, apa ya panas to? Nek flore iki efeke kurang ono Mas. Ya, nek flore. Nah, tepuk tangan. Hebat tenan bocah. Lho. Sebodo tenan bocah ora apa-apa kuwi. Ya. Lho, dikembah ya polis. Lek ngelem tenanan lho. Ngono kuwi kene iki tenan kok. Lho, saja arep ngetokne ilmu iki lho. Tunggal guru aja ganggu, tunggal ilmu aja turu. Nah, ana bul. Kok ngene mami ilut. Yes. Loh. Ya wedi gamble topo tangan sing rame. Gamble wedi kok gamble yo ngomong gamble. Ya. Makasih Mi. Mamiku. Ya. Nes hebat nes iso ketoke geni burak-burak nes sepi tenan kowe ora ana wong nyebul lah Ya. Ayo subhanallah ya aduh ora apa-apa tenan aduh Nes tenan nek supar iki mek gur bayar kowe gur biasa tenan kebacut tenan Nes. Nang njaluk tambah Nes. Lho, sing ndi wae? Lah, ora apa-apa ndase kok butak niku lho. Aduh. Aduh. Asli kok, lah lho kak. Lah. Wah, asli kopong lagi ngomong. Gamelan di. Ya, kalau lo gamelan tantangan des. Yes. Waduh, terima kasih Mami. Ya, itu sampai kok jadi Mami lu lagi lo. Bocah enak kalau bocah. Lah. Ini bocah. Ayo Des. Maju orang Des. Ayo, jangan dasmu lagi. Tidak mau diaroi. Terima kasih. Channel Kiki Revolution ya. Nah, gelap. Totas Gus. Ya, gak iki sapa gak? Sik to. Aku kok suwiruh iki to. Maju ten. Nang iki es sego jagung campur beras ketan. Lah. Kowe iki tuwek dhewe lho Mas Buri Mas sampe melu. Nah, kowe karo aku iki padha. Lah, Mbak maju, Mbak. Lah iki. Oh. Mbak Pita. Ayo. Aku suwi lho Mbak karo sampean iki. Roh tok wis perasa aku. Lah. Macet sing banter Mbak Pita ya. Sing banter.
Bayangno lek kuwi bojo sampean iki selingkuh sing arep sampean iki. Macute kuwi banter karo misuh dibatin. Ya modar. Rada pucuk, Mbak, rada pucuk wapi. Lah, nggih. Bocah kok kaya ngono degane kambil ijo tenan iki wis. Nggih. Jarine pul model beras ketan iki. Lah, sik. Lah. Anak-anak beranda saya sekolah Nes, liyane Mbak Pita sapa, Nes? Liyane Mbak Pita sapa? Ora nek. Loh, mantane masuk ora pengen macet. Iki Bu. Bu sapa Bu Tin? Ora Bu Tin, celuk nek. Lho lah yo masyarakate ora rempuk kabeh to. Nah iki isine gur baritan karo sing duwe bojo kok jaga. Lek ra manis lho. Woi, kopi lagi lho, budane lho. Ayo. Ayo, kaya ngene iki lho. Nes, lah kok gak buya malah rokokan ra ngono kuwi piye to? Gus. Lah kok malah rokokan karo cerita pengalaman gendaan iki gak kurang ajar iki. Lah, suwi. Aku datang kali ulang pacarku tukang kok asik ya. Lah kok pakai helm apa pakai ya? Arep ngerti ya. Aku piye? Kalau barongan karo celengane Jepangno ya Pak. Ora celengane Jepangno. Oke versi buang Pak. Barongane versi buang. Lambene Mbah, lambene gableh melok wangi Mbah, lambene Mbah. Selendang sutra ya, tenang biasa.
Juragane kayaknya susah. Kayaknya susah. Apa enggak telangkul? Sakene lho juragane. Hei, lah. No, gas. Ayo. Ah. Ya. Ayo. Diputar. Ayo diputar terus. Nah, ojo nanti gas. Ayo. Ya. Yes, manis. Satu.